Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi A'udzubillahi minasyaitonir minasyaitonir rajim. rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka Iyyaka na'budu na'budu wa wa iyyaka iyyaka nasta'in. nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal Shiratal ladzina ladzina an'amta an'amta 'alaihim 'alaihim ghairil ghairil maghdubi maghdubi 'alaihim 'alaihim waladdallin. waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fakama annallaha mongko kaya oleh sak temene Allah iku khaliqul hayati kang nyiptakake urip wal mauti lan mati kadzalika kaya mengkono-mengkono nyiptake urip lan mati Allahu utawi Allah iku khaliqun kang nyiptakake sapa Allah lil a'mali maring pira-pira amal al ikhtiyariyati kang bangsa ikhtiar, bangsa pemilih kasolati kaya dene salat wa nusuki lan nyembelih krana Allah wal harokati lan pira-pira obah al ittiroriyati kang bangsa kesereng niku kepeksa mimbabi aula saking bab luweh utama. Dadi nek Gusti Allah niku nyiptake perbuatan sing sebangsa karepe awake dhewe, mongko nek Gusti Allah niku nyiptake gerak yang kita terpaksa, maka itu lebih utama. Dawa innama tamtazu angin pestine dadi beda apa al a'malu pira-pira amal al ikhtiyariyatu kang bangsa ikhtiar. Maksude ikhtiar alati tegese akmal lana kang iku tetep kedue kita fiha ing dalem alati mailun utawi condong bikauniha kelawan anane akmal iku muktasabatan kang den hasilake lana kedue kita faya mongko utawi akmal ikhtiyariyah iku mahalut taklifi panggonane paperden. Maksudnya mahalut taklif niku pripun? Kita itu mendapat pahala, kita disuruh melakukan amal, itu pasti amal yang ikhtiar. Bukan amal yang kita itu terpaksa. Terpaksa niku contone awake dhewe katisen niku awake obah dhewe niku terpaksa. Lara terpaksa. Nek ikhtiar dhuwur dicontokke salat. Salat awake dhewe kan nek karep salat ya salat, nek ora karep ya ora salat. Nusuk nyembelih nek karep ya nyembelih, nek ora ya ora. Lah kita dihisab itu ketika yang kita lakukan adalah atas kehendak kita atau perbuatan kita. Kalau perbuatan yang itu adalah doruri, kita terpaksa mau nggak mau menerima atau melakukan perbuatan itu tidak ada hisabnya. Wal kasbu utawi kasbu, aladhi kasbu huwa kang utawi aladhi kufi'lul abdi penggaweane kawula, wa alaihi lan ing atase kasbu yusabu diganjar sapa al abdu ayu akhadhu tawa ditatrapi sapa al abdu fil akhirati ing dalem akhirat huwa ya kasbu iku taujihul abdi oleh ngadepake kawula qasdahu ing sejane abet wa iradatahu lan karepe abet nahwal amali ing arah-arahe amal yasrifa tegese yen to ngengokaken sapa abdu ilaihi maring nahwil amal kudratahu ing kekuatane utawa kekuasaane abet payah kelukuhu nuli nyiptakaken ing abet sapa Allahu Gusti Allah indadzalika nyiptakake ing amal sapa indadzalika ing dalem nalikane mengkono yasrifa ilaihi kudratahu. Falaisa fal abdu mongko utawi kawula iku kasibun kang nglakoni li amalihi maring amale abet. Wallahu tawi Allah taala iku khaliqun kang nyiptakake li amali hadzal abdi
maring amale ikilah rupane kawula. Alladzi amal huwa kang utawi alladzi ku kasbun penggawean lahu kedue abet. Wa huwa utawi apa niku halah al abdu kasibun ilah iku min agmadil masaili setengah saking lembute pira-pira masalah fi hadzal ilmi ing dalem ikilah rupane ilmu tauhid. Kala dawuh sapa Allah taala laha iku manfaat kedue nafas ma utawi perkara kasabat kang nglakoni sapa nafas. Wa alaiha lan iku melarat utawa mbahayani ing atase nafas apa ma perkara iktasabat kang nglakoni apa nafas. Dadi niki wau wis dikandhake ning dhuwur bahwa setiap perbuatan kita itu Allah yang menciptakan semua tanpa pengecualian. Entah itu perbuatan ikhtiar seperti sholat, nyembelih, ngaji ngeten iki itu atas kehendak kita dan Allah yang menciptakan perbuatan kita. Nggih. Lah awake dhewe kan wis dikandani nek kabeh perbuatan kuwi sing nyiptake Gusti Allah. Tapi dikandhake bahwa teng Quran enten lafat laha makasabat wa alaiha maktasabat. Niki nek dimaknani mau jadi bagi kita itu apa yang kita lakukan. Yang kita lakukan itu kok baik, yang kita lakukan itu kebaikan, itu kita akan mendapat manfaat. Ini ki Quran. Wa alaiha maktasabat. Kalau kita melakukan keburukan, kita juga akan mendapatkan bahaya atas perbuatan itu. Lah Quran teng mriki ngakoni nopo bahwa seseorang itu melakukan perbuatan baik, dia akan mendapatkan nopo pahala. Jika dia melakukan perbuatan tidak baik, dia akan mendapatkan dosa. Niki dawuhe Gusti Allah ngoten. Berarti kan teng mriki Gusti Allah ngakoni perbuatane awake dhewe. Ngoten lho. Cara kula ngeten. Mas Rusmin nek sampean gawe kopi tak kei pohong. Nek sampean malah apa jenenge ngracun mentok umpama. Sampean apa kuwi jenenge ora tak kei pohong. Terus Mas Rusmin nggih kopi. Nah, berarti kula kan ngakoni terus kula ngkei pohong. Berarti kula kan ngakoni perbuatane Mas Rusmin. Cara Gusti Allah dawuh ngoten karena Allah mengakui perbuatan kita. Ya kita nggak boleh menafikan yang Allah saja mengakui. Ngoten lho, paham mboten? Nah, contoh malih. Wa ma romaita id romaita. Wa ma romaita nek dimaknani wa ma romaita lan ora balang sapa sira Muhammad. Id romaita ing dalem nalikane balang sapa sira. Lah niki Gusti Allah ngakoni Kanjeng Nabi le balang mboten? Ngakoni to, ketika kamu melempar wahai Muhammad, teng Quran kan ngoten. Kamu hakikatnya tidak melempar. Tapi sakderenge ngakoni perbuatan melempar betul. Mengakui. Tapi dari sisi hakikat niku berarti yang menciptakan melempar niku Gusti Allah. Tapi secara syariat
niku sing nglempar tetep Kanjeng Nabi. Jadi di nek Gusti Allah niku ngakoni napa perbuatan kita, ya kita jangan menafikan. Aja langsung sapa sing gawe kopi Gusti Allah, ya iku salah. Kenapa? Andaikan Allah, andaikan kita tidak mengakui, kita tidak disuruh mengakui perbuatan kita, terus gunane Gusti Allah ngongkon awake dhewe salat, gunane Gusti Allah nglarang awake dhewe maksiat niku napa? Kan mboten enten fungsine malehan. Salat lah, napa wong sing gawe perbuatan salat apa sing duwe perbuatan salat Gusti Allah kok ngongkon salat, kan aneh. Oleh karenanya kita disuruh mengakui bahwa perbuatan itu perbuatan kita. Sapa sing masak? Aku. Sapa sing nyapu? Aku. Kita disuruh mengakui perbuatan kita. Lah makanya jangan terus perbuatan kita dinafikan langsung kita lempar ke Gusti Allah. Itu bertentangan dengan Al-Quran. Kalau Allah mengakui, berarti kita disuruh mengakui perbuatan kita. Ngoten. Nah, dari kita punya perbuatan ini, melakukan perbuatan, nek karep, berarti kita punya kehendak. Maka Allah memerintah kita untuk melakukan sholat. Allah memerintah kita untuk niat. Ayo niato, sadurunge sholat niato. Kan terus awake dhewe niat. Nah, ini kita akui siapa yang niat saya. Ada niat enggak kamu melempar orang tadi? Kan sing ditakoki tetep wonge. Dia enggak boleh menjawab. Allah yang mboten angsal. Tapi kita disuruh mengakui ikhtiar kita dan perbuatan kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngoten lho maksudnya. Niki nek ora diakoni, maka perintah dan larangan itu enggak ada gunanya. Nggih, mboten enten gunane karena dari inilah adanya taklif, adanya perintah, adanya larangan dari Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Lah niki beda karo falaisa mongko ora ana sapa al insanu menungso iku majburon kang dipeksa. Maksudnya dipeksa itu tidak punya kehendak. Kan enten aliran namanya aliran Jabariyah. Jabariyah itu wis pokoknya kita itu terpaksa. Kita itu terpaksa. Lah nek terpaksa kuwi berarti kaya dene awake dhewe nyagaki wulu niku ditaleni terus digok dhuwur, kan kanginan ngalor ngidur ora iso duwe karep. Angine ngalor ya melu ngalor, angine ngidul melu ngidul. Lah mungguhe wong Jabariyah menungso iki kaya ngono kuwi ora duwe karep. Dadi wis pokoke awake dhewe mlaku sak mlaku ki ora duwe karep, kuwi murni Gusti Allah. Lah itu enggak boleh. Nggih. Kenapa kok enggak boleh? Lah kita itu diakui oleh Allah bahwa manusia itu punya kasbun, punya amal. Manusia itu punya kehendak. Ning ijik diunggahke malih meskipun yang menciptakan amal perbuatan kita itu Allah Subhanahu wa taala. Meskipun yang menciptakan kehendak kita hakikatnya adalah Allah. Mulakno didhawuhke teng ayat wa matasyauna illa ayyasha Allah. Kalian tidak berkehendak melainkan itu atas kehendak
Allah. Jadi awake dhewe ngamal iku diakoni kita yang beramal, tapi kita juga meyakini bahwa amal kita itu ciptaan Allah. Mulakno ringkese awake dhewe ngucap ngeten. Kehendak kita itu mengikuti kehendak Allah. Perbuatan kita itu ciptaan Allah. Ya, Ahlussunnah wal Jamaah di tengah-tengah ini. Ngoten lho. Nek Jabariyah langsung menafikan perbuatan kita. Akhirnya ora ana gunane taklif iku. Taklif niku perintah kon awake dhewe dikon nglakoni perintah, ngedoi larangan niku taklif. Nggih. Ngoten. Jadi wahadza maksudnya wahadza utawi ikilah menungso niku mukhtarun duwe karep tahta masyiatillah di bawah kehendak Allah. Jadi oleh awake dhewe ikhtiarun tabiun li masyiatillah. Kehendak awake dhewe duwe karep to. Nek jenengan saiki karep ndelok tongkel ora? Ora. Tapi karep ngaji. Ikan karep. Nah, kehendak kita niku mengikuti kehendak Allah. Ora kok lahwa mukhtarun istiqlalan an masyiatillah. Ora kok karepe dhewe iki ya wis cul ora ana kaitane karo Gusti Allah. Ahlussunnah wal Jamaah mengakui kehendak kita yang mengikuti kehendak Allah. Ning nek Jabariyah langsung pokoknya karepe Gusti Allah kabeh. Awake dhewe ra ndek karep. Awake dhewe ra iso nglakoni perbuatan niku. Ngaten nggih. Wa hadza utawi ikilah wong duwe ikhtiar, ngoten. Wa ya hadza iku al madzhabu madhab pemikiran al haqqu kang bener. Wa huwa utawi madhab utawa hadzal madhab iku kharijun kang metu anil jabri saking kepeksa wal qadari lan napa jenenge kuwasa. Maksude Jabariyah qadar niku qadariyah. Ai madzhabil Jabariyah tegese madhab Jabariyah wal qadariyati lan madhab qadariyah. Nek madhab qadariyah niku kan ngeten, madhab qadariyah niku Gusti Allah nggawe awake dhewe. Bar gawe awake dhewe niku dikei kehendak, dikei kekuatan. Wis, terus nek awake dhewe niku ngaji, awake dhewe ngangkat barang ngeten iki. Siapa yang melakukan perbuatan ini? Aku. Ora ana kaitane karo Gusti Allah. Nek Ahlussunnah wal Jamaah yang menciptakan perbuatan ini tetap Gusti Allah hakikate. Nek Qadariyah wis cul. Wis awake dhewe salat ya wis ora ana kaitane karo Gusti Allah nyiptake awake dhewe nglakoni salat. Mumpun mboten enten. Lah berarti kan perbuatan kita dan perbuatan Allah malah akeh perbuatane awake dhewe to. Lah apa Gusti Allah gur gawe awake dhewe tok karo ngkei kekuatan wis. Bar kuwi engko kabeh ki awake dhewe sing nglakoni. Lah kan lucu niku. Niki kan tipis to niki, bedane tipis. Tapi saged dianu nggih, saged di napa? Dipahami nggih. Jadi nek blas ora duwe karep niku sesat. Namanya Jabariyah. Jadi kaya wulu sing kanginan rono rene ra ndek karep niku. Nah, nek awake dhewe menciptakan perbuatan kita itu namanya Qadariyah. Itu juga sesat. Tapi kalau Ahlussunnah wal Jamaah mengatakan kita yang melakukan
kita yang berkehendak, berarti awake dhewe duwe kehendak, duwe perbuatan. Tapi tidak menafikan bahwa kehendak dan perbuatan kita Allah yang menciptakan. Beda napa mboten? Jelas beda. Beda sak pole. Bedane apa? Kita mengakui kehendak kita dan perbuatan kita. Nggih. Lah, mergo mbleset sithik. Apa nggih? Jadi Qadariyah atau Jabariyah. Lah padahal enten hadis al-Qadariyatu maju suhadihil ummah. Jadi orang yang mengatakan bahwa seseorang bisa menciptakan kekuatannya sendiri, perbuatannya sendiri itu majusi. Alias napa? Wong kafir. Majusi niku lak wong sing nyembah geni. Nggih. Niku. Kenapa kok didhawuhke majusi karo Kanjeng Nabi? Karena orang majusi itu mengatakan bahwa nur atau kebaikan itu Allah yang menciptakan, tapi nek keburukan itu kita yang menciptakan. Lah wong Qadariyah nggih ngoten. Niku. Nek amal baik Allah yang menciptakan, tapi kalau amal buruk itu kita yang menciptakan. Dan niku mulakno dikatakan al-Qadariyah majusu hadhil ummah. Ngoten. Wayak furu lan kafir sapa man wong yakulu kang ngucap sapa man innal abda sak temene kawula iku yakhluqu nyiptakake sapa abet akmalahu ing pira-pira amale abet. Di gawe kopi, sapa sing gawe? Aku. Ning ora ana terusane, ngoten lho. Sapa sing gawe? Iki sing gawe ya aku, sing nyiptake ya aku. Wis ora ngeyakini nek Gusti Allah kuwi melu nyiptake perbuatane awake dhewe gawe kopi. Nek awake dhewe kan diunggah keneh, ngoten lho. Ya niku. Lah sing ngarani ngoten niku pernah suatu saat niku enten cerita Rabi'ah Adawiyah saeling kula niku duwe bojo niku akidahe Mu'tazilah. Lah terus dikumpuli ngono lho. Jadi wong lanang karo wong wedok niku kumpul. Terus jenenge nak wis ngoten niku kan terus lemes nek wis. Lah terus lah nek sampean kondo jare wong iso gawe perbuatane iso nyiptake kekuatane. Ayo saiki dekno neh. Iso mboten? Mboten saged. Akhirnya tobat. Akhirnya ngakoni bahwa kita itu tidak bisa menciptakan perbuatan kita, kekuatan kita sendiri. Ngoten lho. Wes, umpama jenengan sedina kerja kan kesel. Lah kudune sambah apa? Kudune kelingan nek pas ngono kuwi. Kelingan apa? Iya ya, tibake nek wis kesel ya wis ora kuat junjung semen. Tibake nek wis kesel ya wis ora kuat apa-apa. Lah kok jare aku iso gawe kekuatan dhewe, iso nyiptake perbuatanku dhewe. Kudune kan oh iya, berarti asline aku mau kuat ki minangka diciptake, dikai kekuatan karo Gusti Allah. Ngoten lho. Kita hanya disuruh mengakui kita punya kehendak, kita punya perbuatan. Tapi kita juga harus meyakini bahwa kehendak dan perbuatan kita itu Allah yang menciptakan. Kehendak kita itu di bawah kehendak Allah. Agar tidak bertentangan dengan firman-Nya Allah. Wa matasyauna illa ayyasha Allah. Ngoten lho. Nggih, niku tipis tapi nggih kudu dibedake.
Nah, kenapa kok orang Mu'tazilah yang mengatakan bahwa seseorang itu menciptakan perbuatannya sendiri itu kok kafir? Karena ada ayat dalam Al-Qur'an, kulillahu khaliqu kulli syai'. Kul ngucapa sira Muhammad, Allahu utawi Gusti Allah iku khaliqu kulli syai'in, kang nyiptake segala sesuatu. Termasuk sesuatu adalah perbuatan kita. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Wallahu tawi Gusti Allah iku khalaqakum nyiptakake sapa Allah ing sira kabeh, wa malan perkara ta'maluna kang nglakoni sapa sira kabeh. Jadi yang menciptakan kita siapa? Allah. Yang menciptakan perbuatan kita siapa? Allah. Tapi kita disuruh mengakui sapa sing nutuk? Awake dhewe. Siapa yang menciptakan perbuatan nutuk? Allah Subhanahu wa taala. Oh, saged nggih. Wal qadari kamakola kaya oleh dawuh sapa Ibnu Abbasin, sahabat Ibnu Abbas. Niki sahabat Ibnu Abbas niki ra demen-demen. Sahabat sing didhawuhke Kanjeng Nabi, Allahumma faqihu fiddin wa alimhu takwil. Mulakno wingi kula sanjangke saking pintere sahabat Ibnu Abbas niku nalikane ndhawuhke nafsiri hadise Kanjeng Nabi, hadis sing saumu arafata tukafiru asanatal madiyata wasanatal latiba daha. Dadi wong sing poso Arafah niku dosane sing wis kliwat setahun karo dosa sing arep teka setahun niku di ngapura. Nek dosa sing wis kliwat di ngapura niku lak nalar. Nek dosa sing urung teka kok di ngapura niku kan piye nalare? Saiki dina napa? Senin. Selasa nggih. Senin malam Selasa. So Setu awake dhewe kan urung teka dina Setu. Dina Rebo ya urung teka. Kok iso di ngapura dosane? Kan urung nglakoni dosa. Awake dhewe iso nglakoni dosa ki nek awake dhewe urip ning dina Setu terus nglakoni kesalahan baru duwe dosa. Kan nalare ngoten. Lah mosok tahun ngarep dosamu iki kan urung ngerti, urung nglakoni. Lah sahabat Ibnu Abbas saking pintere, oh berarti hadis iki kabar gembira. Oh berarti hadis iki ngekei kabar bahagia kanggo awake dhewe. Apa? Insyaallah nek poso Arafah dhewe ditampa karo Gusti Allah, awake dhewe bakal dikei urip setahun sing arep teka. Lho kita bakal dikei urip setahun sing arep teka, terus delalah nglakoni dosa ning di ngapura gara-gara mbiyen poso Arafah. Niku kan ora wong pinter ra iso to. Lho niku sahabat Ibnu Abbas ngoten. Ndawuhke pas njelaske hadis niku hadhihi busra liman somahu. Li annahu sallallahu alaihi wasallama basyara bi kafaratiha. Karena wong sing gelem poso tanggal 9 Dzulhijjah iku dikei kabar gembira dosa sing arep teka di ngapura. Lah padahal nek awake dhewe ora urip, ora mungkin nglakoni dosa. Wong urip tapi turuwe ora nglakoni dosa. Berarti yo urip, yo sadar nglakoni dosa terus di ngapura. Nggih niku wa mayantidhuwa la yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Dan Kanjeng Nabi itu tidak mengucap dari hawa nafsunya, tapi Kanjeng Nabi itu apa yang diucapkan adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Dadi kabar gembira niku ngoten lho. Nek dhewe delok Ibnu Abbas sing
pintere kok ngono ya mergo entuk dongane Kanjeng Nabi Allahumma faqihu fiddin. Iki kama qala Ibnu Abbasin radhiyallahu anhu kalamul qadariyati utawi kalame wong kang bangsa qadariyah. Jadi nek kula muni qadariyah jenengan langsung kelingan. Oh wong sing keyakini nek wong ki iso nyiptake perbuatane awake dhewe niku. Iku kufur. Niku dawuhe sahabat Ibnu Abbas. Wal qadariyatu utawi kaum qadariyah hum ya qadariyah iku al mu'tazilatu wong mu'tazilah. Kala dawuh sapa Abu Yusuf, Imam Abu Yusuf Ya'qub bin Ibrahim Al-Ansari termasuk akbaru ashabil Imam Abi Hanifah, jadi termasuk luweh utawa penggedene santrine utawa pengikute Imam Abi Hanifah. Al-Mu'tazilatu utawi wong Mu'tazilah iku zanadiqatu kafir zindik, pira-pira kafir zindik. Lah kok ora kafir zindik piye? Lah ndekne ngomong Gusti Allah kuwi nyiptake kuwasa nyiptake napa perbuatane kawula sadurunge ndeknen kuwi diwehi kekuasaan. Tapi mbasan deknen dikei kekuasaan bar ngono Gusti Allah malih ora iso nyiptake perbuatane deknen. Ya kafir. Paham maksudnya kula? Awake dhewe diciptake. Bar diciptake dikei napa? Kekuatan, dikei kekuasaan, iso ngomong, iso njipuk gelas, iso nglakoni salat, iso nglakoni kaji, iso nglakoni ngaji. Nggih to? Niku dikei kekuatan niku. Ning bar ngono, ndeknen ora ngakoni nek salate awake dhewe, ngajine awake dhewe, kajine awake dhewe, le njunjung wedang, le njunjung gelas awake dhewe kuwi ciptaane Gusti Allah. Maka di situ bar wong sadurunge awake dhewe ora iso apa-apa ngakoni Gusti Allah ngkei kekuasaan, ngkei kekuatan, mbas anake dhewe iso nglakoni kok jare ini saya yang menciptakan, ora ngakoni nek kuwi ciptaane Gusti Allah. Itu di situ letak kekafirannya itu di situ. Lho ora kafir piye? Awale Gusti Allah mampu ngkei awake dhewe kekuatan, bar ngono deknen kondo nek Gusti Allah wis ora mampu nyiptake pekerjaane awake dhewe niku. Wa sofahum nyifati ing Mu'tazilah sapa Abu Mansur, Imam Abu Mansur At-Tamimiyu fi kitabihi ing dalam kitabe Abu Mansur Al-Farqi, rupane kitab Al-Farqi Bainal Firaq, bi annahum kelan sak temene Mu'tazilah iku musyrikuna. Qadariyah utawa Mu'tazilah iku musyrikuna kang musyrik utawa nyekutokake kabeh. Wa Abu Mansur utawi Abu Mansur huwaya Abu Mansur iku aladi wong kala kang ndawuhake fihi ing dalem Abu Mansur sapa Ibnu Hajar Al-Haytamiyu hadhil ibarata ing ikilah ibarat. Waqala lan dawuh sopal imamu Imam Al-Kabiru kang agung, imamu ashabina yaiku imame pira-pira ashab kita, maksudnya santrine utawa pengikute Imam Syafi'i lan Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Al-Baghdadi, rupane Abu Mansur Al-Baghdadi. Padahal Ibnu Hajar Al-Haytami niku nek ngelem beliau itu adalah Al-Kabir. Al-Kabir itu ulama besar. Imamu ashabina, jadi pemimpinnya atau imame pengikute madhab Syafi'i lan Abu Hasan Al-Asy'ari. Wahwa utawi Abu Mansur iku miman setengah saking wong kataba kang nulis anhum saking man sapa Al-Baihaqi, Imam Al-Baihaqi fil hadis ing dalem hadis wala taghtar lan aja kebujuk sira bi adami takfiri ba'dil mutaakhirina kelawan ora anane oleh ngafirake sebagian
ulama kang keri kabeh lahum maring Mu'tazilah. Ya kalau anak kelas awake dhewe ya wis khilaf ngono wae. Fakot nakola teman-teman nukil sopal ustadu al ustad Abu Mansur At-Tamimi al-Baghdadi fi kitabihi ing dalam kitabe Abu Mansur At-Tamimi al-Baghdadi Usuliddin rupane kitab Usuliddin wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono Ustad Abu Mansur At-Tamimi fi kitabihi ing dalam kitabe napa fi kitabihi ing dalam kitabe Abu Mansur Tafsiril Asma rupane kitab Tafsiril Asma wa Sifat takfirahum ing oleh ngafirake napa niku ulama Mu'tazilah anil aimati saking pira-pira imam. Wa qala lan dawuh sopal Imamul Baghdadi fi kitabin dalam kitabe Imam Al-Baghdadi Tafsiril Asma rupane kitab Tafsiril Asma wa Sifat ashabuna utawi ashab kita, ashab niku pengikute Imam Syafi'i, Imam Abu Hasan Al-Asy'ari iku ajma'u sepakat sapa ashab ala takfiril Mu'tazilati ngatasé ngafirake Mu'tazilah. Mu'tazilah sing pripun? Ailadina tegese wong akeh yakuluna kang padha ngucap sapa ladina al abdu utawi kawula iku yakhluqu nyiptakake sapa abet af'alahu ing pira-pira perbuatane abet al ikhtiyariyata kang bangsa ikhtiar utawa pemilih utawa karep wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono Mu'tazilah aladina utawi wa kadzalika lan iku kaya mengkono aladina yakuluna sak teruse aladina utawi wong akeh yakuluna kang padha ngucap sapa aladina fardun iku fardu utawa wajib ala wahi ing atase Gusti Allah apa ayaf ala yen to agawe sapa Allah ma ing perkara huwa kang utawi ma iku al aslahu kang luweh maslahat lil ibadi keduwe pira-pira kawula. Ya ora termasuk kaya dene Mu'tazilah sing ngakoni nek wong iso nyiptake perbuatane dhewe yaiku wong sing ngomong nek Gusti Allah kuwi wajib menciptakan apa yang lebih maslahat untuk hambanya. Jadi niki bertentangan dengan keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sing luweh maslahat kanggo abet niku kan kudune mlebu swarga kabeh. Nggih mboten? Jadi seseorang itu yang paling baik untuk seseorang itu seharusnya masuk surga semua. Nggih. Lah tapi kok Gusti Allah nggawe neraka? Berarti Allah tidak wajib, tidak diharuskan menciptakan yang paling maslahat untuk hambanya. Ngoten lho. Dadi aja diwajibke. Ngoten. Bon, mungkin sak menten riyen enten sing ditanglepke. Yen ora lali.